iya kowe kok tok-tok barang. Lah kuwi jenenge promosi. Oh, promosi. Aja di ngono-ngono kesane. Ora kene rampung kono melok tut. Lah, ki Bu Lurah katuran munggah, Jo. Nggih. Nggih. Ya Allah, monggo Bu Lurah monggo. Suwi ra Oh, kepanggih. Bu Lurah niki. Nggih, Putri Lestari. Jenengan bawa Bu Lurah tindak mriki. Mas Jenengan, Mbak. Sinangkling cahya niraka Cair. Nunggu kene, Jo, nunggu kene, Jo. Iya, ora roh ki mang piye. Ya Allah, muga-muga nyandak ya Allah. Yo nyandak duite Bu Lurah akeh kok. Nggih, ya Matur Allah. sembah nuwun Bu Lurah. Lho, Matur jenengan- nuwun, Bu. Lewat